matur sembah nuwun. Neng kantin mangan semur muga-muga Bu Guntin sehat panjang umur. Neng kantin njupuk uyah muga-muga Bu Guntin tansah barokah. Amin. Beli pepaya dan kelapa semoga pengantin berdua bahagia selamanya. Amin. Numpak tronton ngemot cengkeh muga-muga kabeh sing nonton rejekine akeh. Ya mak wis diaturake ya mak. Kaya ngono kuwi. Muga-muga saged kangge srana jampine sayah. Ya kagem Bu Guntin sak keluarga lan ugi para kadang-kadang ingkang bebantu wonten ing mriki tangga tepalih sedaya kemawon. Dipun paringi sehat bagas waras. Iya mak iya. Ana pamundhut iki yung. Ya diaturake alon-alon mumpung bengi iki jan full Madangkara utuh tanpa ada bintang tamu ki malah wektune malah merdika nduk. Oh iya, kaya ngono kuwi. Nah, iki sugeng dalu Pak Dalang kepareng nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nembang Bu Kesi. Waduh, nggih. Lelagon menika katur dumateng ingkang kagungan kersa Bu Guntin matur sembah nuwun saking penggemar ringgit pacucal keluarga Pak Ida. Wah iya, ngono kuwi. Isih ana isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Cahya Kuntadi sak rencang. Niki kula saking Pak Saeri Ndarungan Pranajiwa. Dalu niki badhe nyuwun lagu utawi gending Damar Wulan Ngarit kalian Ninggal Katresnan. Sedaya kula aturaken dumateng Ibu Guntin sak keluarga saha para pamirsa sedayanipun matur nuwun. Wah iya, ya diaturake siji mbaka siji lan uga matur nuwun ing tanpa upama marang para pepunden mligine Pak Seger sing wis ya kuwi melu nata adicara wayang kulit bengi iki. Ugi hormat salam dumateng Kadang Dalang ingkang lenggah wonten Lalada Lumajang wabil khusus ingkang kepareng rawuh nenggih Ki Antok Supriyanto. Wah iya, matur nuwun Mas, saged kangge srana ngraketaken kekadangan lan memitran. Panjenengane kuwi asli saka Blitar. Hijrah ning Lumajang merga katut karo babon. Ha iya, Apa sing diaturake? Yen Podang Kuning aja Bu Kesi. Men anake Bu Kesi. Sing wis tenar, wis viral menjadi ratu Podang Kuning. Sapa? Umi Hafifah. Men jumeneng yo tukung-tukung dados. Awas. Dan luar biasa. Genduk Umi Hafifah, assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Cahya Kuntadi. Dan elak tenan. Wis dewasa, wis gedhe ya, Pak. Wis gedhe. Tur gumunku bareng sinden-sindenku iki kesorot kamera ning nggen YouTube ngene kok mencorong kabeh, menyala. Mongko aku mbuktekke dhewe wong mau iki turu iki ya tunggal homestay karo aku. Tangi turu iki bah lek angop abape jan. Ning bareng wis duandang kejawen walah cantik-cantik tenan. Iya. Ya Nduk Umi matur nuwun ngaturake salam hormat marang Bu Guntin sak keluarga lan ugi para pamirsa ingkang kepareng rawuh wonten dalem mriki lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Yo. Nggih. Saderengipun kula nembang kula badhe ngaturaken panuwun dumateng sedaya para pamirsa, sedaya tamu undangan wabil khusus dumateng Bu Guntin
Nggih, Pak. Nggih, leres. Bu Kunti ingkang gadah hajat. Mugi-mugi Bu Kuntin sehat selalu, panjang yuswa, rezekine tambah kathah nggih, Bu. Amin. Terus kagem penonton mugi-mugi nggih panjang yuswa. Amin. Rezekine tambah kathah. Nggih. Terus mengke nek rezekine sampun kathah ampun kesupen anggap wayang nggih, Pak. Bu. Anu disapa akeh lho Umi Mania, Nduk, sing nang YouTube iki. YouTube. Kangen to, suwi ora kok sapa to. Nggih. Halo. Aduh. Teman YouTube. Halo Bandung ora. Gaul ya Om ya. Nggih, terima kasih untuk teman-teman yang di YouTube, Pak Dwijo, sedaya pokoknya Umi Mania Fans Club. Waduh, ya. Nadianto sampun sepuh-sepuh tapi malah mentes kok, Pak. Wah iya. Pancen ngono kuwi kok mergo suaramu iki pancen ya apik tenan. Mula raneh ramokal kathah piyai sepuh ora mung kakung putri sing bener-bener tresna karo sampeyan ngono kuwi. Yen ngrungokke suaramu direwangi grantes, nangis, trenyuh ngono kuwi ana. Nggih. Mula minangka ijole saiki tembangno salah satu lagu yang mampu menghantar kamu melejit sampai sekarang. Ya kuwi Podang Kuning. Nggih, Pak. Ya, siap. Ayo. Bawani, Nduk. Yuk, Umi Hafifah. Nadian wujud temong beksi Lagi lho Nduk, malah iki langsung Umi Mania ki ngechat karo bapakmu iki lho. Ayo. Pripun, Pak? Sugeng ayahi pakaryan Mas, mugi panjenengan sakadang pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun kesarasan panjang yuswa ugi rejeki ingkang lancar, grojok nganti kaya grojokan. Dene ingkang kagungan kersa pinaringan kesarasan ugi bagya mulya. Nggih. Saking kula Umi Mania Halintar Cakropatnaba. Wah. Waduh. Kowe duwe penggemar mongko iki dosen pedalangan isi Surakarta lho, piye? Ora main-main kowe, ora. Ayo. Jos kuwi. Ayo. Tapi lak mboten nyawer. Mboten nyawer to? Oh, ora kudu nyawer wong katresnan nun sewu sing jeneng katresnan sawer tur ora kudu dhuwit to, Nduk. Pamane didongakne muga-muga sekolahmu lancar, digunakne muga-muga sok kowe entuk jodoh sing bener-bener soleh dan juga tanggung jawab. Amin. Lambene ora malah. Ayo, ling amini tenanan. Tenanan mergo pancen saiki dheke lagi dhewe. Ya to. Nembungi calana lanang ditolak kabeh. Ayo. Mboten lho, Pak. Ora ya, Nduk ya. Mboten. Ora mungkin wong cantike kaya ngono. Ha iya. Nanonan ya, Nduk. Wasuwe gangkung lana. Ya. Golek isi podang jenah Nano iba bunga tiku nano nyanding bisa dadi
Miner, Nduk. Wilujeng Niskala ya podang kuning ya Mak. Ini juga doa terbaik untuk Bu Guntin sekeluarga, khususipun mempelai berdua. Tegese podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga mulai malam hari dan seterusnya Bu Guntin sekeluarga terbang tinggi terus ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Ya Nduk Umi Hafifah podang kuning dados.
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Ya. Ora ngira ya, Mak. Nadyan iki wayangan mapan ana ing gudang kaya ngene iki sing disulap menjadi gedung pertemuan. Ning nyatane kepenak temenanan. Hawane malah kaya rekaman, Nduk. Iya, luar biasa ki penak banget akustike ya temata kanthi becik. Sound sisteme ya bergas. Iya, ya mung emane iki Bu Gunti nanggene mantu kok wis putra sing keri dhewe. Ya aja kuwatir sapa ngerti yen kagungan putu, Sok. Kagungan wayah, ngono syukuran terus wayangan sapa ngerti. Wong piyayi turah, ya gur nggih wayangan upil, Nduk. Ha iya, Ya Mak, ya. Nah, iki ana pamundhut ninggal katresnan. Ya, tak goleke waranggana sing spesial. Ya. Sing lagi wae ditinggal dening katresnan. Ya. Kemarin engkau masih bersamaku, bersumbu dan merayu. Adakah hari esok? Ayo, semangat no, semangat. Ayo apa? Ya, ninggal katresnan men jumeneng disupoti dhisik. Ya. Cublak suweng Winong Nawangsih. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Hei. Cublak suweng eteng kelenter lakukan tutup pak wera sopor dole ake sir dole ngopor sir dole ngopor. Oh. Cublak suweng eteng kelenter lakukan tutup pak wera sopor dole ake sir dole ngopor sir dole ngopor sir dole ngopor. Sugeng dalu Mbak Winong Nawangsih. Nggih, sugeng dalu Pak Cahyo Kuntadi. Wah, iya. Pak Anom Cahyo Kuntadi. Nggih, Pak Anom Cahyo Kuntadi. Piye, Nduk? Sehat ta, Nduk? Alhamdulillah sehat sekali. Syukur. Sik semangat ta? Semangat sekali. Luar biasa. Pikiran cerah ta? Cerah sekali. Nah, iya. Banyak lampunya soalnya cerah tadi. Banyak lampunya jadi cerah. Oh, Nek iya, hatinya ngono nggak kuwi. tahu. Nek hatinya nggak tahu. Ojo. Ati iki direksa, diopeni, diamankan supaya tidak mudah sakit. Karena survei membuktikan sumber-sumbere penyakit ki malah saka ati. Mula Mbah Maimun kiai paring dawuh yen kepengin sehat uripe mulya, atine kudu apik. Nah, jangan mempunyai rasa iri dengki, dendam dan juga rasa anyel kepada siapapun. Lelakon adile dilakoni, men uripmu ke depan selalu kau tatap dengan penuh keindahan. Ngono lho. Nggih, Pak. Siap. Siap. Tur nuwun ya, Pak. Ayo aku iki terus memberi motivasi karo awakmu. Ayo. Lah nganti kowe terus mendem turun dalan, wah coto aku. Oh, mboten. Imane kuat ya. Iman kuat. Ayo, imame sing ngantuk. Ora bakal aku melek wis 7 tahun pas bengi iki ya ora. Ayo. Dibawani mbiyen tau tak gaweke to, Nduk. Nggih. Nah, nggih, bawani. Kunjuk karo sapa? Diaturke sapa? Napa nih? Tembange ngono. Oh, tembangnya nggih katur sedaya pamirsa teng mriki, kalih sedaya pamirsa teng YouTube Kuntadi Channel. Nggih. Seperti itu. Khususnya Khususnya mempelai dong. Mempelai berdua dan Winong Ceria. apa kuwi maksudnya? Winong Ceria itu ya itu. Komunitas penggemar sampeyan. Komunitas ya teman-teman saya online di YouTube. Online. Iya. Iya. Pancen saiki zamane online kok ayo bener. Iya. Bener. Napa to, Pak? Kok gumujengi, Pak? Iya, Pak bener. Melon lho. Hah? Pak
Pak Melon iki lho gumujeng. Pak Melon ora ngono kuwi ora. Karo Piai Sepuh bareng Pak Melon ora. Mboten Pak, mboten Pak. Engko aneh-aneh dibandem jungkas kapok kowe. Ya Nduk, dibawani Nduk Winong Nawangsih coba kaya apa? Jaranan dangdut kreasi rineng kuindaing beksa Nano sente rewe jaran pegon suarane apik. Bocah ya cantik, bodine ya entuk. Mung kuciwane siji. Apa? Lalen. Ayo. Wong iki pancen yo rene sing sampurna. Wis ora apa-apa. Duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ciri khas Winong ya lalen kuwi. Sik enom wis lalen, sulek tuwekno piye? Ayo. malah mari Pak Eh? malah mari Urung karuan, sulek pamane sampean ketemu jodoh manten anyar, mangko wis barno, Mas aku urung lho ki mau. Iki malah mboten toto. to Pak Ora ya, Nduk ya. Lah kuwi ra iso lali ya, Nduk ya. Ha iya. lah napa lho kula mboten ngertos niku napa maksudnya Cukup lek ra ngerti ya wis, ya wis. Ngono. Lah iya. Nduk. luwes gemas nuju prana Nuju prana, ha? pinter agawe brangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Ngene Nduk men rada ganti suasana, sing sepisan dilanggamne ya. nggih Sing kedua mengko lagi jaranan iki pecute wis siap ning kene iki jaranan. Engko lek pengen nyeleng iki celengane ya eneng. Wis tumpak ana sak walehmu. Ayo menan kuwi. nggih Pak tur nuwun Pak kula pun diseneng-senengke Oh iya kudu seneng ora. Nek nganti awakmu saya kuru. Ayo. Apike lemu. Ayo. Berisi. Berisi ilmu yang bermanfaat. Ya. Ayo nang Cahayu coba kaya apa? Angkaten. nangis sajroning atiku Aja nangis wong ayu. nalika sliramu ninggalaku Pampanen kanthi kelas nduk. sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngejabahi
awas nong. Yuk. Jaranan Tulung Agung. Genjot nong yuk. Oye, hai. Loha. Lali nek. Hey. Fokus joget yo. Hey. Nyuwun tepuk tangan yang meriah kagem Minong Nawangsih. Wah, elok iki. Bocah pinter gawe mareme wong tuwa. Lali neh. Bocah karo mik kok lali. Ayo. Miki penting lho, Nong.
Sing nganti lali mik penting. Ayo. Lah iya to ya. Ugi menika rombongan Pak Yoyok, Pak Cahyo Kuntadi, Pak Anom nggih. Wonten wingking piyambak sampun dugi. Nah, podang kuning ingkang nyekarumi saking Pak Waris Sugiono tebih saka Surabaya rawuh. Aja kok neng Lumajang tekan Medion Ponorogo iki Pak Waris iki teka kok. Iya tenan. Kaya ngono le tresna karo awake dhewe sak kanca. Iya. Matur sembah nuwun tambah dulur tambah kadang. Tur hawane sing kaya ngene iki nyenengake banget kok. Nduk muga-muga hawa sing ngadhem tumrape prana jiwa iki ndadekake asrep penggali kabeh para warga masyarakat ing wewengkon prana jiwa mriki. Tur ya endah akeh papan-papan wisata. Air terjun Tumpak Sewu ya virale kaya ngono kuwi malah tingkate internasional. Homestay sing kagungane putrane Bu Guntin lan ugi kagungane Bu Guntin barang kuwi racake pengunjunge malah dudu rata-rata dudu wong Indonesia ning malah piyai manca mbuh saka Eropa, Amerika, saka Cina, Jepang ya. Ya semoga-moga tetep gangsal lan sempulur ya, Mak. Lintang Asmara. Sapa Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo. Men ora merasa makan gaji buta ya. Ditampilake karo Rokomas Muhammad Taslim. Iya. Apa kaya apa iki. Ayo Mas Taslim mriki ya. Gandeng tanpa bintang tamu sampean lagi tak dapuk dadi jok luthuk. Ayo. Ayo men jumeneng berdua arum Bali. Yuk dados. Ayo Mas Taslim berdiri. Wong sing putri wae wis mbeksa cara Bali kaya ngono kok. Sing kakung malah ning ketapang iki piye ora. Jadi tugas cicik-cicik kok, Mas. Jadi tugas cicik-cicik kok. Lho mboten lek teng mriki niku all round, kudu serba bisa. Nyatane jenengan nggih saged ngoten kok ya. Joget Bali dhewe, ayo. Sini. Ayo. Kedinginan Pak Yoyo, jadi masih sulit. Oh, masih sulit. Coba ndang rono. Dadi lek joget Bali iki sing penting mripate sik sing digarap. Iya. Anggere sing tengen mlerok nengen, sing kiwa mlerok ngiwa, kuwi berarti wis Bali. Kero kuwi, Pak. Kero. Kira. Iya ngono kuwi. Nggih. Mbak Tuti, halo, sik semangat to Mbak Tuti? Oh, saya selalu semangat. Alhamdulillah. Nadyanto wingi bar ka Ponorogo, saiki tekan Lumajang Pranajiwa. Walah, panjenengan isih sehat seger kewarasan tenan. Amin. Nggih. Mas Taslim pripun? Alhamdulillah sehat. Nggih. Aku takon napa kok pripun? Lah kabare to? Mboten. Mboten. Kok mboten tumbuh-tumbuh jenengan nggih. Namane Kok panene ngono karo Mbak Tutik ngono lho ora. Nyatane bareng jumeneng berdua ya wah ketok le serasi. mboten. Hah, mboten piye? Mboten serasi. Hah? Ya dianggap serasi ngono lah. Rasa wedi sampean wedi to. Terus apa? Ya sampean ngerti bojone sampean streaming sampean kan laki-laki penakut. Sampean kan laki-laki penakut. Padha karo dalange itu kok. Enggak, Pak Yoyo ora penakut kok. Suami takut istri. Ora. Pak Yoyo ora penakut lho. Aja Perlu wedi. dicontoh. Lek garwane streaming aja wedi Mas Taslim.
Kaya Mbak Tuti iki lho, bojone dikeki HP Nokia 3310. Dadi ora iso streaming ngono kuwi. Melihat ya Pak Yoyo. Hah? Melihat. Melihat. Tapi nek eling tok Pak. Soalnya saya tuh pripun nggih mboten selalu diawasi karena pun percaya bahwa saya tuh nggak mungkin neko-neko. Tenan ya Pak Yoyo ora percaya. Syukur to lek wis eling Purwodusina. Iya, iya. Syukur semoga-moga iso ngono terus Ti, apik temenanan. Amin. Iya, nggih. Monggo. Ah. Diaturake Lintang Asmara. Wah iki pokoke sing berbau katresnan kabeh mergo iki kagungan kersa mantu Bu Guntin. Spesial buat teman-teman berdua. Nah, gimana? Semoga berbahagia selamanya sampai maut memisahkan. Wah, Ya. amin. Untuk Bu Guntin gimana? Diberikan kelancaran, kesehatan, bagas waras, diberikan panjang umur. Amin. Untuk para penonton gimana? Wah, nge-MC tenan iki. Untuk para penonton loh itu penting loh. Oh iya, semoga lekas menanggap Mas Anom Cahyo Kuntadi. Amin. Untuk tukang sound kita Mas Glonder gimana? Jangan menghilang. Senengane ngilang Iya, bener Tik, bener. Mulai ra dijiret sikile. Lah ndelok story niku nyapo itu teko tebon-tebon ibu cah iki ora. Ajeng ngilang Pak niku wau Ponorogo Lumajang karepe mau bareng kancane. Nah iya to. Lintang Asmara, Mbak Tuti versus Mas Taslim. Oke. Yuk, tetos Madangkara. Oh ye. Madang. Bersama Madangkara. Lintang Asmara. Hey. Iya, iya. Toro ratri mong eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasmi.
Digoti, digoyang tuti. Eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang dia sulati. Digoti, digoyang tuti. Sukses untuk hubung tim sekeluarga, semoga barokah. Luar biasa. Ayo Mas Taslim digotik, ayo digoyang tutik.